Prige. Iya. Kamu larinya slow motion. Iya. Iya coba. Biar romantis ya, Mas. Dek Prige. Iya sayang, Mas Klidik. Aku bisa curang. Tutang. Enggak ngeses belas. Wes langsung bongko, butet bongko. Aku mang mbok ambung. Aku malah komburi rambut entek kaya undul. Kepungannya aku ora ngerti. Mbok wale pakai bokong ketek. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah la quwata illa billah. Mak Cange Yulimbo. Nggih. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel. Nggih. Biarpun sekupnya di kelurahan. Nggih. Tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Kula Ngaten, tepuk nggih. tangan kagem masyarakat Bujel malam hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan. Nggih. Ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Kula niku dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Lagi bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyayi-piyayi ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimcam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun mah kempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata traptrusilaning piyayi Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Dipun cobi penjan raoske cobi sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kali kula? Kurang rumiyin nate pentas kali kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom pinggir pantai. Nah, mboten klentu 2017 niku. Masya Allah, piyayi kok si awet enom kaya ngene to. Malah tuwek mbiyen kali sakniki lho. Wah, sampeyan ketoke bunjung besok bareng anu dadi bloke. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Nderekke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, piyayi kok Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling piyayi kathah. Mungkin nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan piyayi sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Karuane leh genak ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito ki lenggah. Biyen pedhok ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho. Pak Marjito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagi teko ndi iki lho. Rangkep saiki Bapak. Lho, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya dalang ya bakal tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki yo ngene iki mandiri. Mula pangapunten Mas, kula niku sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah masyarakat. Hebat ya. Pak Sen. Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sapa to sing nulis Wahyu mo sapa? Contonge sapa? Pangapunten Mbah Lurah, Peh Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu bagus pancen kula umbar mawon ben kisinan lho. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Piye Mas Lutut? Ya ngene ae. Lho,
Kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kata iki ya melu pengen seneng-seneng iki kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujul nanggap wayang panggunge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Ngresmeke jeding lah. Matane iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora ngawur. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Ya. Yo gene kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya, Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober Sumpah Pemuda. gini apa? Apa? 10 November. Hari Pahlawan. 21 April. RA Kartini. Niki sekolah Pak. Sekolah 2 Mei. Pendidikan Nasional. Apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pak kuwi ya. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing wong tuwa ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan ayo jelasin Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Di sini. Sing tuwek sampean. Pokoknya sing ra iso kudu manggon guri. Oke Mas. Soalnya kalau kalian Mas Kluthuk Loh, itu go. ada satu Harus penyelesaian yang positif. disampaikan Iso, dengan iso, ora, baik. ya, Ora ora. ya ora. Iya. Ngono. Pahlawan niku napa? Bisa ora kowe iki? Mboten. Lah mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok ngarep di sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu iki sini iki. Sing gak iso kudu neng Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? Lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudu neng. Ning mburi. Lah iya wis ta lho. Wis jadi ora iso ning mburi kok iso. Tambah rungokne kowe iki apa? Lho lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku yo ora iso. Ayo padha wae kok iso. Bahasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan itu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda. Oke. Kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahlawan Ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. nek enek sing mastani jutawan. Jutawan. Lah nek jutawan. Jutawan ki juta ki dhuwit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Pinter. Lho kene. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iku iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Pak. Padha enek wane kok iso ngono. Apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus? Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. Lah wong lanang gawe apa? Cilok. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekone iki rumah tamu iki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah, Mbah Lurah Wayan. wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iya. Wayan iki. Ya lah. Jadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Bujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Bujel gini. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Iki lek rangin iki lho, penonton Aku. wayangan iki dicepaki gazebo iki lek ra Bujel iki rangin iki. Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata gini. Mungkin no. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Loh, lha iki pengunjunge yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Lho iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku seneng aku memang. Mula pangapunten Mas Praji. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil ing dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Terus donya sing- rasa. Nggih,
ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syukur ki penting, Mas. Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah ku ya amanah. Oh, Mbah Lurah ya. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sik ngene iki lho. Nyapa? Neng Polsek Mojokerto ya. Alah, dinas kok Nyopet kecekel ndek iki. lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ini iki. Lho. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki rukun ngene iki lho. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Den kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel gini. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Nek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lainnya. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh, dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggon-nggon kuwi ya, wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong wedok. Wong wedok. Nggak boleh lebih. Iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, kuwi nguyuh dicekel. Nggon kuwi kaya ngono. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih, nggih. Ini Pak. paling tidak harus ono penyaringan, sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Loh, lha nyapa dadak Loh, nanti ono batasan waktu Pak. Nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa? Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing- lanang jam 12 bengi ya. Heeh. Nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk? Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bremo obat nabit yo to. Mosok dikawat ngono. Ambak kowe ning ngarepe ben kuyan raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. Wong nesunan lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye? Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh Dicekel. Nah, kita tau tumon. Terus ditang lho. Rambinggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek teng nggih kula nggih mboten jam-jaman nek teng Lah, wong iki yo lho, Mas. dicekel, isuk yo dicekel, awan yo dicekel, sore yo dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Kersanipun sekeca nggih Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lengkap dipun dungaken sedaya paringi seger waras. Amin. Dan paringi kathah rezeki. Amin. Kaangkat derajatipun. Niki dalu lak syukuran. Syukuran. Syukuran ki penting Mas. Eh? Piyayi Bujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dudoi. Wong syukur ki no sewu. Anu, no sewu, Pak. Wis Nggih. ning kene to nyapa to dadak rono. Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa jenenge? Sopan Pak Marjito. Pak Marjito. Biasanya nek tulisan iki sapa lho? Mboten, mboten. Niki lho, Oke, niki lho, oke. niki lho, niki lho, niki lho, niki lho. Oh dipindahi satu. Oh, nggih menika. Ki Bokong menika. Asmane Pak Iki lho, neng anu. Ning gone epek lho, ning- epek, epek timbang lho. Oh, nggih. Pak Warsito. Nah, Ngeten. Lho sewu Pak Warsito. pripun, pripun. Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Ah, nggih, nggih. Ngomong syukur lho. Ah, syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Betul. zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggih pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak, Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu, saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Iki cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi kowe. Kita ki Tak ayu- omong. Niku ayu-ayu lho. Loh,
kita Nggih. omong. Nggih. Iki realita lho. Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki non sewu kurang syukur. Contone Tak omongi, wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarengan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sik disemir abang. Ya ora? nggih. Ya ora? Nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik kurang iya. trima, templeki lensa, templeki plastik. Akhirnya bojomu yo mbok paringi lensa iki yo nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lho kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Ya ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah dikenalnya nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri Pripun? nggih lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhirnya Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab, kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah, nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh, nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Lah kok malah miring ya. Saiki mu irunge kok lowo. Kudune yang silikon ki lambange kok. Kuwi ora bangir malah ndledek. Kuwi dielingke karo Salah dewe. salah kedaden Salah iku. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinarengan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh. Ya ora? Nggih, nggih. Wong ayu iki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu iki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga iki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gede, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, dikumpulke dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi. Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. Malah swarga, mergo syukure gede. ayu-ayu ngene iki Bahaya. Gambling iso main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomong iku bisa nglakoni lho. Iya ya. Tenanan lho. Iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi penjenengan Mas Ah, Pas. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lengkap disekseni. Ah, Iya ya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Belum. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Wis ngongkon sampean. Urung mbok tekoni mbok Ah, sing tapuk. mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan, kagungan garwa. Kedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek mu nyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Lho. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbah Lurah kuwi ayu apa elek? Liyane kuwi nyamut aja. Lurah tidak Lho, Lurah. omong ayu apa elek ngono lho. Lurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi aja. Loh. Teko bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong ki omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek nanti. Ayo satu jawaban. Ayu. Ah, neraka berarti. Neraka apa Iya, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jadi neraka tapi saling tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus tanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Kok lek bleset. Nembang jajane. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik Iya, dhewe sik. iso awakmu ki suwe nyanyi. Nek gobios ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior iki. Oh iya. Ah. Gede. Nah. Jan. Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. Lho kuwi langsung iku. Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. Apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra. Ngono kae. Rumangsamu. Ora paham kok cemu sak pira Mas? Coba. Ya. Kembang iso mboten. Iso. Nyuwun pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku piye. Wah, jan kaya wong nyigar keramik. Saged. Iso. Man, Iso. ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Nah, Sebelah Mbak Kim. saged saestu lho. Siap sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ah, nggih, nyumagaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup
roti kering. Niki mawon gowo dhewe. Niki gowo dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Lahirin ya. Anggih. Coba Mas, coba Mas. Jene sak pinten Mas? Pancen dalaken terimu boten kok goda. Wong enak kulino nginceng. Lah, karo untuk kok ning Kalimantan napon. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari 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 rari. Mas Bundo. Ayo. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari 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 rari. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu iki nggih muni. Ora kok terus meneng bae mek tingate kok. jare mau iso nembang. Lambemu iki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih jarene mau iso nembang. Mas Jalakis mulai jejeg keprak kene lak sanggit ndang langsung santak to. Ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho, kowe kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi iki piye? Ya piye aku piye? Kowe kok tak ijone sitok ning kono lho kowe kok. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak berkon. Musik oke ra yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Kocok langsung. Dan nyapa malah mbok abah yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok. Karo piye? Karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re. Ati ana suarane. Lagu. Ambil napas kuwi arep nyuwara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Ah. Bang ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Loh, kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Lah Ngono lho. Soek. Iya, Mas. Kemarin budek posisi ya. Mulai. Bengok, napase metu. Ya, ya. Nggih. Oi! Rek tenan malah ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel. angel niku lho Mas Dito niku lho sing angel niku lho. sampeyan ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan, Ah. Sumatera, njajah. Digowo adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Kowe kok sembrono ae. Sembrono. Lah niku lho sing ngomong niku kon bengok mangah bengok rasa. Nyapa sebabe laris? Napa? Kowe lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ono kuwi. Nek wis aku terus sampeyan rari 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 ngono lho. Iya. Aku riri riri sampean rari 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 nanti ora saiki engko ngenteni sik ora kesusu Telatah kok. Rumangsamu musik yo musik masuk rari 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 tapi yang masuk ke ya musik
lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Ngomong angel-angel. Kowe iki nek dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, kok iya. iso. Ayo, Mas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lele lale terbangi. Tak deh tak deh tak deh tak. Apa? Napa? Enak nggih lambemu apik aku. Saya itu nggawe contoh dulu, sampel dulu, awas. Mencontohi. Tak Ganti neh. Tutup lare-lare. Mas. Magadi. Mas mbok panjenengan ki Angel. kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe iki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya iya kaya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah apa dilegane wong iso linggo dhewe to. Wong masalah dalange iki lara wis. Maksudnya gini, kono Kyai Sepuh. Seru lek tuwek enom ora terus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo dalang mosok ngono mudin ku ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Yo nggih blangkon lho. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur ben dipangku penak ngono lho. Pura iki bangku iki. Ojak omong-omongan kok iso Sing serius, Nah, serius Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih Pak Pasito. Nggih nggih. Pak Pasito. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Rasulillah ya Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Matur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. jangan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Sampai sair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa risiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya ya ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah Masyarakat pasti berarah rezekine berkah barokah. Masyarakat pasti terarah Rezekine berkah barokah. uang ke apa-apa iso ki Diomongi. Jane gatikan lho jane niki. matur nuwun sedaya para perangkat Sudah berangkat. nah, perangkat iki ya pas tapi Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. stop alon jajal alon matur nuwun sedaya perangkat coba Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. ngene iki lak ya melu seneng to senengku mek mewakili kanca-kanca sampean ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho Ngene, Pak. dadi perangkat aja maksiat Siap. Iki piye iki? lambo Siap. dadi perangkat aja maksiat Insya Allah iso manfaat. dadi perangkat aja maksiat Insya Allah bisa manfaat. kowe iki kok iso padha ae karo kono Tak gendak dilak batukmu. iso matur nuwun penonton sedaya Ingkang sampun pesani budaya mirsani budaya sareng-sareng bareng dadonga mugi sedaya panjang yuswa
matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padahal yang sampun gelar wayang Abyaine sepuh sregep sembayang tumindak maksiat kuwi arang-arang. bisa to ya Pinter, tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni ngene. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Sini sama ndi terus yo kok yo di mana? Lah songo lho. Sama-sama. Ayo. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama Ana sing enom, ana sing tuwa. enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. Kuwi ngono ya idamanku ya idamanku. Yen sandinge rada lemu Kuwi ngono uga gendakanku. wah tak jotos tenan we wong apik-apik kok iso ayo kene to salatullah salamullah ayo bener ini nduk karo Mas Kluthuk nduk coba jan tak golekne sing apik ini Malah kaya pegawene Bang Mekar ini dandalanmu. ini aku wes sampean karo aku nduk sini nduk Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? wes to nikmatono Nikmatono. siji Bersyukur bisa mawa cara Kowe lho Aki. nggih Aki kan nek timbele loro sistem positif sistem negatif. Nggih, nggih, Men nggih. kalau plus betul tak ndelok anu cop-cop. sing plus di sing min di ngono to Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jual iki 50. wis to syukurono kabeh iki wis dindum dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe Bersyukur. nyuwun pirsa Mas Parjito kan Nggih, pripun? gandengane iki pasmu ya karo iki aku Bojomu iki cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok biyen ketok apa saiki ketok apa. Bojomu apik bakal tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakal kacang bandar saiki. wis to apapun bentuknya nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Mas Parjito Nggih. bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi 1 kali Iya. setiap hari 1 kali mula awake apik Nggih. takon nge-gym takon senam Bojoku ki melayu kok. Lho bojoku ya bine melayu. Ben isuk melayu Sehat. olahraga lho lho nyolong diuber melayu. oh ambleset to kuwi kok iso Gak sayang gak. Lah ngono lho, Enggak Mas. itu. Wah, lha kok ambumu kucing men lho. rumangsamu pemene ning pring pohanan bajing apa Oh, jeding. Ini ya, Bu, ya. Dudu awak. Lali rong tak lap. Iya, tempat kok sing ngono. aku ki nek umpama jejer karo sampeyan ki kaya-kaya adem atiku nduk Duh, kenal aku lek ngono Nduk, Sampean ya adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek sejarah aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing dur, adem sing ser panas kuwi. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? iya. Sama lek tresno to karo aku. Iki umpamane ya, Mas. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? ayo wis gandengane kembang mesti ana to nduk yen menawa sampean dadi kembang aku tak dadi kumbangi Kak Isa. sebab ana lagune Piye? andai engkau jadi bunga aku jadi kumbangnya tak entup Mas, berarti aku sampean top terus ya, Mas? Kowe antak selintupku. mah ngapa kok dadak ngelintupmu iso Entopmu kan, Mas. Apa?
prigel kan dadi bunga. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean? Umpama awakmu pring no, aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok nek Lho, ora mbok krowoki. yo aku ning iso tak krowoki. Ada sing tak Apa nek dadi prank budalmu iki? Kok nek dadi prank aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Panggah indah Oh, awake enak dhewe wong ya dadi sayangku pring, cintaku. Iya, Dik. Sayang. Dalem. Sampeyan tresno to karo aku. Cintaku, kepadamu tulus dengan hati. Sayang. Apa, Dik? Umpamane aku dadi kompor, sampeyan sing dadi apane sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya. sampeyan dadi apane sayang? Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone ndek bojo ayu yang ngene gendeng lho Mas. Makane sampean kudu ndek bojo kaya aku ben tetep waras. Alah sing gendeng kowe iki. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya Mas. Iya. Dadi aku mbok sumbani terus ya Tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan ya pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Jadi mlebu mak blas, Blas? wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses blas. Wes langsung Buntet ya, Mas. buntet boko. Boko aku. Sayangku. Apa nek, Dik? Cintaku. Dalem. Udan gak romantis Ya, belas ya. iya. Umpama aku dadi sandal tengene Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampeyan Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelep terus ning awakmu. Yo. Kalor ngidur wong loro ting selenting ya. Ya. Nek mambu selentang selentang oh kaya kluthuk Oh. karo bojone. Jadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak. Mas, coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Ki ae lho, nyapa tok ngurek ngono ae lho Mas. C, Mas, C, Mas, C, Mas. Kene. Oh alah. Bumi hiligea Indiana. Merah dirigea. Siapa tahu ya lo. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ ke. Rono. Ki hubungan ki. Awek dhewe ning Rono. ning isor tower le Mas sama dhewe. Sing apik ning dhuwur Pak jongkrokne kowe. Keluarga punya itu. Dek Iya sayang. Priga. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Biar romantis ya Mas. Dek Priga. Iya sayang. Mas Klidik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, Sa? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya Mas. Bumi hiligea Merah dirigea Siapa tahu ya lo Merah dirigea Bumi hiligea Hiligea Mas. Apa tuh Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Aku. Iya ya. Jiwa tos sing mah. Nanti meri dia ting. Ning kene. Aku yo Mas adegane Tak tuju nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegane Romantis nek padha nome padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. adegane piye Mas? G.
motion. Iki sapa iki itu aku. Loh, aku paling tak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedo. Berarti Sanjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Au. Lho kok apik lho. Hani. Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho bapak, oh bapakmu jenenge Hani to? Hani ki sayang, ape? Mary. Heh? Oh, ayu kopokan lho iki mah. Piye to sing Yo, romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Ayu sen. Sama narep nyapo? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki Kok malah. marani dhek kok Walah lho. Kok marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu gak patek peka lho, Mas. Ki Mas. Takmu apa mau? Aku paling tak apa dek kumhilik ya. Gemere ya wis arep. Sama yo India. Malah bisa bahasa itu. Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Ari gemere ari to mriki. Tum. Gemere ari. Ari? No. Kalau kayak kucing. Kowe iki kirek kok. Ora tau kok kucing jane. Kayak kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi ke puncak gunung. Naik. Kuwi naik kok iso nehi. Naik rek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Oh ya kana ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora sak miri. Gak meri aku mas. Ben jajal. Ning ndi aku? Aku ning ndi? Surpring lah. Ya ning kono lho. Mandek arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencilaan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Nikahi tum curalo. Hamko hamise curalo. Lalah tangan. Wong wis guarono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buat wis golek iki gitu. Oh, Ora ngono boleh. lah. Oh. Kentak dulu. Tumpak, dudak, tumpak, dudak, tumpak, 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 tumpak. Ya, Bil. Vokale kok. Bil. Wis wengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Anu jaluk disoplok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi dia yo blesete adoh to kok. Buajae pojokan ya. Ngono. Adik, nggih. Ah nggih rada budhe. Bisa. Nanti Tak dulu deh. Tak dulu deh. Dan ayo. ayo Ndang tak dulu deh. Tak dulu deh. Ayo deh. Asik. Asik. Yo. Sepite tempo. Bil. Cepet no Mas, cepet no ini lo Mas Santa. Ini Mas, ini lo Mas. Ini terus. Ini Mas. Oh hati yo curalo. Oh hati yo curalo. Oh hati yo curalo. Okay.
Wis ngene wae ya. Ngene wae ya. Enak. Apik ki. Piye? Kok gak Piye? Wes aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Mas? Aku muni ya. Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe iki yo ngono. Ha kon dhuwur mbok uncani nison mbok dedal ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Cocok aku. Gawe isi staples bar tak. Dek Frigel, Ya. lagune ora angel-angel. Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok bae ya. Ya. Pelok bae. Kene. Eh. Bojomu tetep diladeni. Kene yo. Tolongi to Mas romantis. Kowe iki jan Aku bar mbok gendang kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila. Rusak. Ya ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi Mas. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu. Ya, awas, gawe iki ya, Mas. Duduk dulu ya sayang. Ya. Apa tak? Duduk. Terno. Alang liku kita kudu diterne lah. Terno tekku terno. Aku gak iso ngeter dhewe. Diajeng Frigel. Coba rene. Ah, ya. Diajeng Frigel. Serempek siji, serempek. Duduk. Diajeng dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa ta kok dadak ngendok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondro ning kedaton ya, Dik. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye panggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Inggih Kang Mas. Tuh. Sik Mas. Rada metalan. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kowe ora gawe mic kok lambene banter kok iki. Sik. Piye Mas? Aku mangulo ditok-tok Mas. Aku yo tok-token to Mas. Ayo. Loh, Ono Ayo kepiye to? Ayo ning kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho Mas. Tuk Mas. Duduk. Jajan merek. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho Jajan Mas. Mary. Wis mulya dhewe kala. Kok kamu lek kepiye? Yo Kenopraan diderekke. ngono kuwi lho Mas, gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya jajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tungkang. Ayo kita ketemu. Tak. Ya. Tak ya. Kok ngono? Barang kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Duduk? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendangi rada senimpen kok. Gundulmu. Aduh. Bangsane. Mas Parsito. Pripun Mas? Iki lak wau nduk Brigem pun jumeneng kali Mbak Lurah. Nggih. Mari nggih ngoten. Nggih. Niki kesempatan malam hari ini kula saged nderek panjenengan. Nggih. Mula kula ngampil ingkang punjan. Derek pun Betul. niki Nyemanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok beli wonten serat? Wonten. Oh, nek Mas Parsito iki bebas kok. Bebas, merdeka. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula saking Iki kiri iki ora apa-apa, kiri. Nganjuk. Iki. Sama sik Ya, ngene. Ya, menika nggih gawan kula. Niki nggih. Ha nggih. Jadi gawane yo akeh ngono. Kene Cahayu. Awi njaluk gandeng. Mana mikmu? Kene Cahayu aduh. Kene. Lah ngene lho, aku lek oleh iki oke, lek kuwi mau wis alah kayak cocok ya.
Ayo codot-codot to iki. Tapi mang laku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Wong ngono to. Ayu tur modot Tak atine. kira kowe codot. Krungu ya. Codot. Berarti ya krungu tenang kowe. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Ya ya. Kene coba. Oh niki purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Li Mbak Sange. Ah nggih, sugeng dalu. Ngono lho. Kenalan sik no, kenalan sik. Lah kula kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jeneng endah. Endah. Salah WA kae. Sapa asamu Dok? Rere Fatmasari. Yo. Endah sing Sapa? Endah. Endah ki oh yes duduk iki. Sapa? Rere Pak Cito. Endah yang sindene didik barang mbok celuk. Dalem. Siap ya. Alhamdulillah sehat. Aku Cih. iki mau wis nembang sawetara. Iki saiki titiwancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sedaya para penonton. Iya no. Sapa lagune? Kamu sik dodol korden bareng lho. Hah? Dodol korden. Heeh, ki mang slambune mbokku tak bedhot. Iki style bocah saiki iki sak angger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean kok. Nipun? Dek sabirne kene. Kene Terbang. dikaki, tengah kaki, mburi kaki kowe pemean. Lah yo ora beda. Pakai anu ae campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi cobi. Nih. Nah ngono. Coba. Yo. Betul nggak Pak D? Oh Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Ah timbang Pak D ya belum melek. Keakraban oh nggih. Anu Pak D C Pak D. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kalingan kayak ning stasiun Kediri lho. No. Kane no. Kereta ndoho. Kangen karo Dere. Ta sawang-sawang foto neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu, tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Ya, Pak. Iki belum pasang stok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, enggak Bu. Alih Bu. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Iya. Iki cara panganan ngono lentuk. Jadi cara panganan ngono lentuk. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Saka kacang tulung. Iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah kape iki ta. dinikmati to. Ngene Disyukuri. Ngono. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah oleh. Kok malah Lagi ben dirasakne Mas Kluthuk. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Papa mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabda sang Tapi ra apa-apa. Bener ra apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul nek iki alhamdulillah wis. sebabe Mas. Ora udan nek iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho iki. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijik ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur ae. Ya ning ojo. Mbah Lurah gro-gro kuwi. Alamat ya mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono lho. Kene lho Mas ayo Mas. Sampeyan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah iki kandil Mas ki. Aja duwe kembang kandil. Iki kembang bojo ki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meletus gundulmu. Masuk ape. Kowe ra sia-sia ora. Ah, mbiyen kita apa to Mas? Anu biyen kita elek saiki menemen ngono dadi.
Ngene ya, Dik. Wah, nggih kaos tangan Nggih, bareng. Mas. Nggih kaos tangan bareng ya. Kos tangan matamu tak kurite ireng kok ya. Kok kos tangan piye bangsane. Ayo tenang. Iki wis tak blonyoy kunir barang Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Ndak iki lho, iki. Ndakku kae mau kaya apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki gegere kok metu nomere lho. Mas apanan kodhok lho kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Bleset. Ayo kaya kuwi. Iya aku. Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong loro bengok, aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi omong dhisik. Aku arep nyanyi kanggo sliramu Ya ta. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek ngene. Lah kuwi ya ketek lanang kuwi. Bangsane. Sayang. aku mangko mbok ambung. Aku. Lho kok tibake tuwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibaleke. Ora kayaan ngono kuwi. Bangsane. Baleke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undul. Kekurangane aku ora ngerti. Kadang-kadang mbok wale malah kaya bokong kethek. Bangsane. Ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah amit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma mau piye wae kok dadak. Gane kamu. Iki namung iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. Iya dia. Nyapa yo? Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Tega rene ngomong. Kosong. Ngene sing apik didol ndase piye? Aja. Iya. Masyaallah. Boleh. Sien aku kangen Ndang ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Tak los-los. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Men yo namin ya. Aduh jangkrik. Ya apa? Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian Mas. Perhatian mbok gendong iki ku ketatap ngene amu lho. Grunjul ngene. Wis sak cepet ki lho Mas. Biasane kepengin nyepot ngono lho Mas iki kok iso. Arep aja mbok sepot wingi ngono kok iso. Ora tenang. Langsung senep nang weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuh ngono, atiku yo lara Mas. Nek kene iki atine kene. Lara atiku. Dek. Tak sayang. Sing tak barek niku nyocok cangkemku nggo. Oh, malah jlongkrokne tenan niku malah. Modele kaya ayu-ayu kok. Aku ngomong, "Hei, kowe lho nek turu kuwi, ketoke saiki dandel cinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan dipoto kancane." Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki Bilang-bilang to Mas. ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibilani ngono binyo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak belem. Iku bejebol nang kok. Pundakmu, terus tak odot ilapmu. Iku ojo to Mas. Sarono, sarono. Coba sampean matur. Ilat kok diodot iki lho kok. Apa Yo kono lho wis. kowe ra krasa dapaten Suaramu kurang enak, Duk. Suaramu kurang enak. Jan masyaallah. Iki mimik nggone Aa. Kurang kaya lho. Matur Mimik. Alhamdulillah. Ke lho Mas ke diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku haus. Men aku ya. Jeding. Penjuru jeding ngono ta ben. Wis nasi yo. Waduh, kanu Dik. Apalagi sayang. Keringetmu kasihan aku iki. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho perhatian to ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mbok dilapi.
Oh, bener ambuku dhewe, antukku tanggonmu, Mas. Siki serbet ini jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh, iya